Kok eneh ora nek sing nggo dhuwit ala-ala ra nggawa, abit ra nggawa, iki sing ndek mobil yo blas terus. Ya dhuwitku entek 500 anggur-angguran. Menurut Bu Ros dari anak pertama sampai terakhir jelaskan sifat karakter masing-masing gimana? Kan gentenan. Ya tukangnya ya karo dhuwit golek nang Indonesia kan enggak secepet kaya ndek luar negeri ngono lho, guys. Lah ya toh, sapa sing ngomong ora nyusul? Iki omahku tak selameti lek tukaran aja nang jero omah kene. Anakmu loro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Bu, dengan jawaban. Lirih aku nang tak batin. Oh, batin ben ora dikerung koncone to. Kok terok. Oh iya. masih bersama dengan saya Nawang Wulan dan ini makku Mak Ros dan bersama dengan Mega Neneng. Oke. Soleh kae pokok renek. Mergo ndak solekah. Solekah lho. Guys, hari ini kita mendatangkan artis kita dari Sadeng Desa Lor. Sadeng Lor ya. Ini adalah Dibusak Mas Deni. ini apa? Ya. Mboke dadekne artis. Iya, oh. Ya Allah tamu ini yul bayar lo larang kok ya. Ya usah. kayak mendatangkan Bayarannya ki ya Allah iya. jangan repot Mas pemirsa tak omongi ya Bisa omongi sik gawe kacang telur sik ngenteni adem-ademe pirang jam 13.10 Iki mung ora enek to 13.10. wes 13.9 Kene wates ndang biru-biru aja ngirim. Terus nganu pokoknya padet iki mau. padet acarane Acarane. Mak Ros Halo. gimana kabarnya Mak Ros Alhamdulillah sehat, wong tuweke sehat ngene iki alhamdulillah ya. Lah wong jek enom ngene iki bersyukur. piye keadaannya badan tubuhnya sehat semua nggak ada yang pegelinu capek-capek asam urat Kertas oleh apa ka jenenge? Daging. Daging kok korban kok sehat kabeh. nganu entuk vitamin lah biasanya godong-godongan apa Karo jangan kates. Poso iki seminggu sahur karo buka jangan kates. Oh ya seneng ya. apa Mak Oh, sampai tak lokne. asli seminggu tuh Bangga kates ora, jane baterai kono pas moro pas kates. pas moro pas ke atas Tapi kok terus lho. Aku lo gak moro paling gang sewengi ngono. terus Dalem. gimana kabar suaminya Alhamdulillah sehat ya ngono alhamdulillah kae. suami juga sehat hari ini suami kemana kok nggak ada berita kabar Jalan-jalan. biasanya kan kalau jenengan kesini udah tot Dilungkas no ya. Graji ya, Bu. Ini di kayune abit. kerja oke Bu Ros sampean mbiyen tau eling nggak di prank Mbak Indra pas pertama kali pulang dari Hong Kong Tak kelingan. iya kayak perasaannya Mak Ya agitku yo lek duwe Indra. Lah kita sapa, Bu? Sagitku sapa ya ora mungkin ta wong adoh ujug-ujug mak tunggul bah lah kok kaget ora. Kayak lala cek tas mangkat tok to kae karo makmu. oh gentenan makan nanti Yang Nek Malang. Surabaya no. Malang. Lah nek Pak Yusman no Malang. loh oh sing pas telepon aku aku udah lunga ke telepon aku kan terus kalian nyilih montore Pak Pailan tanpa kula nuwun nawangi bodobrak Enggak, aku Kono nggo mobil. Aku mobil. sing ndi kuwi Kono mobilnya putih aku ijo. ini karo Mas Lek saya Pak Montore Pak Lan kuwi ngeterni nek PT ya, Bu ya. Seru ki kok seru. Ceritane kene Surabaya lho nggawa mobil ora nggawa duit. sing sapa Ya kabeh. Lah isine Awakmu nggawa ora. Lah terus posnya tak gawani 500, engko nggih nyangoni lala 200. Engko tunggale nggih cekel-cekel lho, nggih tuku bensin 100 sae. Lah ternyata nang dalan ora enek sing nggo dhuwit dijaluki apa dalan tol ngono ka lho. Ora ndek dhuwit, nggih pasok. Mangkate terus muli ya ditekoki neh ora enek sing nggo dhuwit. Ala-ala ra nggawa, abit ra nggawa, iki sing ndek mobil yo blas terus. Ya duitku entek 500 anggur-angguran. iya toh maksudnya wong tuwa kok ngempok-empokan asli bener-bener gak nyekel Blas, Tumi teko ngomah duwite entek kok iso entek lho duit ora entek. Lah piye nggo mobil nggo wotol arep disurung. Lah sing duwe mobil ki mek nyarter
Wah, sing nyarter nggo duwe. Ah, sing nyarter iki ora nggo duwe. Kayak ra dibayar. Lah bensine. Aku. Ih, Bapak, Lho Bensin mangkat mulai aku nggih, apa tol aku. Mbak ngerti ra? Apa kuwi jenenge seharusnya ternyata Lala ki harusnya bareng karo Koncone. koncone bareng karo ke PT ngene lho. Wi, mboten purun. Lah teng napa? Nyuwun didugekne numpak mobil ki ya, Mbak. Oh. Mbak mboten gadah yontra. Ya Bu ya. Adine duit 500 kon nggih cekel-cekel mandar entek kabeh. Bang. Arep terbang. Aku enggak ero lek terbangi kuwi eroku ketika dhek arepe ndek PT mbok terne tapi numpak montre Pak Paelan, lawange Pak Paelan langsung didobrak karo sikil lho, Mak. Ora. Abit tak sing jipone motor. Wong lala pas tukaran karo Abid kok kae. Oh, mbok kayak duit 300 ya, Bu, kayak. Oh, nggih budale terus Oh, iya, Ding. nganu Mas Rizky muni ngene, Pak Paelan iki mobil montore nggih mobil bersama sak lingkungan. Motornya tinggi. Bisa. Aku wis ra kelingan iki pomo ki mengra omong awakmu jek ndek mobil putih kae. Lucu ya. Mek iki Mek. Iki pertanyaan kedua. Sing ndi? Iki Mbak. Heeh. Iki. Menurut Bu Ros dari anak pertama sampai terakhir jelaskan sifat karakter masing-masing gimana? Seperti apa? Menurutku Mbak Indra. Mbak Endra meneng anak masalah dipendem. Tapi ora iso nyelesekne. Pokoknya penting dipendem tok ya. Ora diselesekne. Terus apa kuwi jenenge? Bu Guru. Gampang Kosek. Oh, kosek. Sap. gampang emosi rumangsaku. Menang tapi gampang emosi. Nah, Bu Guru, Bu Guru. Terus lek Bu Guru Lemah lembut. galak. Lemah lembut lah biasanya lemah lembut kok. Nek karo Adi lemah lembut kok yo. Masalah karo Mak galak. Lek karo aku ora galak. Ngomong-ngomongan karo anaknya kan galak, kayak enggak mau tahu orang. Enggak mau tahu orang maksudnya enggak ngerti anak keberadaan orang lain. Gak anak wong gembrah nang jaba lek ora butuhe kono ya gah metu. Cuek ngono Cuek. ya. Terus Sapa neh? Yo kose Mbak Intan Mas mari bareng. Ya kuwi mek ngono kuwi. Karo anake lek isu anake kan dilali kon gawe krim. Oh, krim pajak. Emosi. Berarti sebenarnya podo elek perihal krim nganu nih. Terus anak nomor 3. Anak nomor 3 ki banter, yo galak, terus yo gampang emosi, tapi beneh. Bang Randu gak sih? Terus gampang ngweng-wehi wong tuwek, ya ora wong tuwek tok, kabeh do diwehi. Si nomor 3. Lah iya iki mau. Si nomor 3. Nomor 3. Si nomor 4. Sing nomor 4 ya keras ngono kae. Terus Keras tapi ngerti karo penggahan pawon. Wah, dek. Sok. Pokoknya masak pinter ya cumake ya apa-apa keras wet gampang serat-serat. sewot. Heeh, gampang sewot ki apa-apa reget titik gua. Jadi ya. Resian kadek iki. Sing nomor 5. Nomor 5 ya ngono kae turu HP-an. Lumo. Ora jane lek lumo. Gah tandang. Gah tandang mangan ae ora dioprak-oprak ora butuh mangan sampai loro-loro. Bergae engko lek tinggal mangan samar lek apa kuwi acarane HP entek. Biyen ajek sekolah sampai mek ndelok TV rong enek HP lho Mbak, ndelok TV ya sampai ra mangan. Mangan tak jikokne tinggal ndelok TV numplek blek ngono tak ngesne cewaruki neh kok. Amel? Heeh. Ya terang genah. Blek numplek tinggal ya dipangan no, bre wedi sing jikokne aku sing laden. Wis gede to, Mak? SMA no. Kayak sekolah antar jemput los yo, Mak. Los. Kaya cah cuwili. Lah ora wani yo. Sisa tuku motor dhewe ra wani numpak dhewe. Pernah Terus kan satu. ya rawane tuh ya, Bu. Numpak motor dhewe. Dia enggak wani. Tapi panjang pernah sekolah diantar jemput sih rumah aku. 6 tahun, 3 tahun kayak ngono ki nganu sore-sore kalingan rek kae. Kelingan. Dan deres. Bapake kon mapak, kan bu ana acara apa nang sekolah bapake kon mapak.
Lah kono mulih bareng kancane, bapake ngenteni nang kono udan deres gek digoleki Rizky ndepipir ngono karo Rizky diwehi ditukokne gorengan. Amel suweneni kabeh ya kan nangis. Lah piye wong dijemput-jemput tok malah ra jelas Ki tahu lho Mak. Bapakku ngeteni Amel kena momen ora nyekel dhuwit 10.000 blas. Terus karo polisine arepe dipeseni Grab kan bayar ning omah, ra gelem balik mlaku kok SMK 3 sampai ke omah kesene. Pasti masa mlaku. Tekono mlaku. Dan motornya ditinggal ya? Jaluk nore surat-surat. ora nggawa surat nang omah. Nek ndi lek kena? Kaetane ngendi makam pahlawan lore makam pahlawan enak perapatan to. Alah iku lho lore sekolahane Mahes iku lho. Oh kono enek polisi. Kono kan mesti lek iso biasane enek. Sampai saiki ya. Les-lesan to? Heeh, gitu les-lesan. Bayangno, kokono mbek omah balik mlaku. Hebat bukan seorang bapak. Mak ceritain awal ketemu Pak Nyoto sampai menikah. Yalah. Pak Nyoto cinta pertamamu gak sih, Mak? Alah ya ora no. Lah cinta pertamamu sapa, Bu? Lali aku. Oh, engko iki kamu Mek. Iki kamu. Oh, cinta pertamamu wong Brangkidul kae ya, Mak? Tuh, Lah sing endi, Mak? lali aku. Tapi tahu pacaran selain bapak? Ya tahu no ya. Bapakmu sing terakhir no. Bu, kok pinter masak dulu gimana ceritanya? Ceritane biyen aku kan sekolah kelas 1, kelas 2 toh. Terus aku mbae kon gekne tongkat kan ra gelem. Tongkat apa? Tongkat ki pramuka kuwi lho. Ra gelem terus aku metu. Metu sekolah terus aku buruh nang Malang ngono lho. Kerja. SD? Heeh, kelas 2. Beh, Aku umur 13 lek ra 12. Uyu kelas 6 no SMP. lho mosok SD umur 13 iso? tahun. Ora. Kelas 2 aku. Terus Kerja 3 tahun terus nang kerja ora umur 9 tahun paling aku. Terus umur kerja nang Malang 3 tahun. Kan padha karo umur 13 aku. 13 ding. Terus Rabi. 12 terus nang omah setahun, terus kerjane nang Blitar. Terus mulai umur 14 aku rabi wi. enggak. Mulai kok Malang cetukan bapakmu kuwi. Enggak maksudke mah kok. Wah, iku mah ceritane kenalan mbek bapak. Terus lek sing isone masak. isone masak. Lah iya kuwi kerja nang Malang kuwi. Diwarai karo bose. Ora kan kon masak. Kok iso ya? Mbah iso. Otodidak. Panjen iso. Kan cerdas ya. Jumlah awakmu ora cerdas. Pinter ya. Ya, pinter ngapusi. Ma, apa harapan dan doa Bu Ros untuk kelima anaknya dan untuk cucunya? Ya muga-muga sukses, ora muga-muga harus sukses anakku, putuku kabeh. Sehat sing utama. Terus panjang umur, banyak rezekine, beneh sama orang tua, sama tetangga, sama saudara. Bejo donya, bejo akhirat. Terus Terus piye? Wes no. Bu, iki di antara 5 anak itu siapa yang paling dekat dengan Bu Ros dan di hati Mak Ros ingin di rumah siapa? Di semua anak no. Semua anak pengen di rumah. Terus ibaratnya yang bangkoni rumah Mak Ros. Ya Mel no. Wah, Mel, mergo sing luancang ya netizen tekan. nyapa arep bangkoni apa piye omahe? Apa kok iso teko Paristan lagi lebih? Ya Mel. Aduh. Apa nah, Mek? Lah kuwi. Titip pertanyaan. Menurut Bu Ros, Mbak Nawang itu orangnya gimana? Ya baik, ya Mama masih cerdas, ya pinter cari uang, ya beneh, ya galak. Pokok semua ada. Semua ada lengkap. Ngerandu. Randu. Lek enek kesalahan randu lek ora enek ya ora. Bu, aku kan kayak eleng sampean pernah
karo adike sampean labrak wong. Adik yang mana ini? Adike namung tunggal loh. Sisi dua. Iya. Ayo, Mbak. Iki sing ngomong sampean awakmu ya lekasane. Ceritane kan ngene. Bapakmu rupuh nyati kan graji nang Garung. Lah mulih graji ya cuwik-ciket adus. Ndang soalen bener nyandi karo jam jak nganu. Dijak apa kuwi jenenge? Marani dhuwit tebon ngene ngono. Lah bae ibumu ngerti. Untuk duit tebon. Ora bae. Enek anu ada cinta kedua lah. Lah jarene bapaknya tuh untuk cinta kedua apa jenenge ya? Rai, Untuk Dek Nani kan lek ngomongnya lho apa toh? cinta segitiga. Untuk menghias hati. Apa toh jarene? Lah terus ngono kuwi aku wis lali kan. Lah terus ngono Tunggahne sik iki. Lah terus ngono kuwi nganu. Apa wi? Aku kan wis ngerti to, wis ngerti aku meneng ae. Lah wis ngerti lah aku, bapakmu ngomong Pohnyot. Kang to. Nganu Mbak Rus ngerti lho lah anu awake dhewe gendaan. Lah Pohnyot wis langsung bingung golek sangu nang Kalimantan kae. Wis yang bingung golek sangu. Iya, karena wis padha konangane. Ya sing ngerti jek aku, Rusyah ora ngerti. Terus ya ora ngerti terus konangan kuwi. Konangan aku ora piye-piye terus ya bungok-bungok nang kono bocahe tak digandeng. Ya nduk ya anu bantolan nang ngene kancamu kuwi. Poh, mbukmu. Dadi? Dadi. Ya Allah, aku mandar ngoplok mergo ibumu ngamuk. Wah, diso. Lah saya biasanya tukang labrak iki wong. Dia aku. Ngomong kayak Aku lek enek wong. Lho kan enek bempere. Ora aku kok cak pacare kuwi mandal tak nduk-nduk. Terus karo sing di omah kuwi, iki omahku tak selameti lek tukaran aja nang jero omah kene. Anakmu lonte. Wah, jan mantep mulai omong. Mbak ya iku. Heeh. Beh, Asline mek dojek kenalan ngono to, Mak. mbuh ya ora. Nganu dijak tuku mie kan rasan-rasanan to. Pohnyot ngrasani karo aku, ngrasani bapakmu, terus ibumu ngrasani Pohnyot karo jam. Lah terus ya ora tak omong nek jane lek ku ngomone wis barne ya jam arepe nukokne rambut sembungan ngono lho. Kok ngedulah. Tumbak cucukan jenengan iki. Terus Mbak ya genten ngomong nih. Harus ya terus ngomong nih. Mbah ngomong nih piye kelali aku. Tapi tunggal apa ya ora apa-apa ngono kuwi. Ngedu padha ngedune. Mbak ya duwe rahasiane Pak Nyoto. Pak Nyoto duwe rahasiane Jam. Mas Jam. Geger. Itu cerita dulu guys. Sekarang ya wis tuwek-tuwek Mas Jam pun Terus juga udah bapakmu diambil. nang Malaysia, nang anu kae Taiwan, ndi kae? Kalimantan Pohnyot. Yo dhisik Pohnyot oleh lunga. Bu, Berarti bapak orang konangan iki wis budal. Wes, aku Tapi wis ngerti. wes ngerti lah aku ngerti, tapi aku meneng ae. Selama berapa hari? pernah sak wulan kae. wi aku nganu lho wi JSD. Kelingan Mbak. Aku kan durung Kan aku teleponan karo nganu, karo Nure Woko. Aku wis ngerti. Aku ora mesakne no, pomo ibumu ra bianter tak jak nang kamare Nur tuh roh le gendaan ibumu bianter kene wedi dhewe kok. Memang ning kamar ana sapa? Nang kamare Nur Woko kono Ora jawane lho. dedepi. Misirku ra jak ndedepi jebak. Tapi Mbak ya selera betah. Jelak ora betah. Iki apa-apa enggak apa-apa iki dilebokne konten. Enggak apa-apa lah. Aman? Awakmu lho sementing enggak apa-apa. Bu, saudaranya Bu Ros ada berapa? Ranem. Hitungan Mak, sapa ae Mak? 5 tuh, Bu. 6 no, Mbok Lah, Pin. Mbok dijebrak. Puh Bandi. Mbok disaminten nang Sumatera. Terus aku ibumu. Oh iya. Bu Ros arep duwe putu meneh kok Mbak Nawang cewek apa mboten? Cewek. Sedikasinya ya Mak ya. Heeh. Cewek cowok arep, lek cewek cowok kembar. Ya ora apa-apa. Enggak apa-apa, Ora aku apa-apa jane ya. malah pengen kembar kayak sudah ngono lho.
kenapa Mak Ros manggil Mbak Indra? Mbak, anak asli Mak Ros berapa? 5. Aku Tunggale meninggal kecil, masih kecil tunggale jero. enak sing wis umur 3 sasi, Mak. Marai nyeluk aku aku nyeluk Mbak Indra Mbak ki. Biyen adik-adike lek aku nyeluk Ndra, ngono genten nyeluk Nda ngono. Dadine aku nyeluk Mbak Indra Mbak ben diterokne adik-adike ngono. Emang benerkah Mak harus dikit suka marah sama Pak To? Apa cuma fitnah aja itu? Ya gampang marah aku, ora betul. Sing gak betul sapa nih? Ya pohnyot no. Aslinya betul pancen lek musuh. Pak, apa ini? Ayo pindah famili ora nek wong Orangnya sing bener. Aslinya betul ya, Mbak. Wong lanang isine kudu salah. Nek sing betul ancanan. Kudu salah. Bu, cerita awal mula Mbak Nawang diasuh Mak Pin. Ceritane yo nganu kuwi. Bolak-balik aku kan cek gadung. Kerja. Ora mae dhewe. Pak Yanto kamen moro ae. Ya Pak Yanto iki sapa jelas nama? bapakmu, Pak bojone Mbok Pin. Kan cek gadung karo ibumu nang mahku. Terus Pak Yanto mendak mulih ider lombok apa ider jeruk, wit jeruk ngono mesti mampir, awakmu mesti kelayu. Mesti melok njuk gendong. Kowe kecilik, Bu. Bar pitune. Ya wis mlaku enak ini. Berarti ora bar pitune, wong bar pitune urung iso mlaku kok. Wis enak ini kok. Berarti 2 tahun ngono ya. Mosok 2 tahun cik lagi iso mlaku karo tengah tahun to. Urung enak to lek 2 tahun. Enak ini ngono wis. Terus apa nih Mbak? Enek-enek ra? Enggak, iki mau terus nih, Mak. Oh, Aku berarti umur pira, Mak? 2 tahun ya digawa. Iya. Enggak sik cilik to, Mak. Wong aku ora kelingan blas karo cilik. Linal-linil ngono wong tak jak nang Jember kono wis playon kok. Nyapa nang Jember, Bu? Nang ngene Puh Kandar kono dolan yo karo ibumu karo anu. Lah aku kan mabuk. Numpak apa? Numpak bis. Poh, Aku kan mabuk terus dorong nang pasar Legi ambi ibumu tinggal golek jajan nang jero pasar aku dorong karo iki nang jaba terus ponyot mulih dhisik numpak sepeda ontel aku kan numpak mikrolet ngono. Lah iki lho ilang. kon Jember nek Blitar numpak sepeda? Ora, numpak bis. Ilangnya piye, Mak? Ngene to. Heeh. Oh, alah. Ilange yo tak tinggal gletak lende-lende aku keturun lho aku melek tak golek renek. Bae ngedep apa wi? Biyen kan anek bakul apa kae? Bakul kuwi ndorong diadahi tenggokno to. Lah kono nang ngono kuwi karo nyekel gedang karo wong diwehi gedang. Jekno ilang aku. Heeh. Ki aku mbiyen ayu. Ya putih. Rusik ngono. Malah cilikane Mega piye, Mak? Menurutmu mbiyen, Mak? Cilikane Mega gizi buruk kok. Nyapa, Mak? Cuwilik kayak wetenge gedhi kok. Tapi sandangane apik-apik. Oh, lek sandangane patre apik-apik, tapi ya ketulung sandangan kono. Kok itu kok gizi buruk. Demi cuwilik ngloyet iding ngono. Tapi ada lopomu. Tuh, ya rodok, ya cek luwung duta. Tapi ndek fotone duta kok lopomu. Lemu Bayine paling. wis rodok gedhe kalemu. Mbiyen cilikane Mega irunge diweki koro ya, Mak. Apa awakmu? No. Kayak koro, terus Jagung. jagung, terus kapuk. Ra iso metu. Untuk kapuk kan enak toh isine telo sing putih-putih Gabus niku. ya? Heeh. Tak lho ning kene. Saiki reban ono. Kayak sampe kan matek nek bapakku. Kayak sing junjung ibumu lho, ibumu guwati lho mek karo kowe mbiyen mek. Jual to. Awakmu? Cah cilik dijahati yo. Ora jahat wong ora tuweke wong seorang ibu lek dianggap anaknya mesti jahat mergo kenye. Anaknya rapat kenyas ini tresno kabeh. Anaknya berarti tresnani to, Mak? Oh, ora enak rasik ditresnani. Ora nek ra ditresnani kabeh. Bapakku mbiyane ya tresno, aku cik cilik kerja nang Malang ngono nangis nang kali, surup-surup ngono bandemi karo Pak Pailan dereni wong gendeng kok. Papanan nek cilik Ya ora cilik to ya aduh sapa ya. Bu sampean karo Pak Lan tuwekan sapa? Duwe Pak Lan. Pak Lan kasih so apa lho, Mak? Heeh, mau iso brangkang. Wongmu to mengke? Cek ingi ta aku. Pas nukokne roti ki. Wis nek perkembangan berarti ya. Mak nyapa bapak kok mandek geraji? Tua. Gak kuat. Oh, ora lho nek mandek sik geraji kadang. Saya geraji Dek Abid.
Ngarang-ngarang. Manjing. Ya ora. Belajari, Oh, sayang. belajari. Lah panjang ora gelem kok. Apa namanya? Mak anak sembok bahas pura karo aku karo Mega. Kita bahas ya apa Mega? Nyapa aku? Awakmu ya wis gede. Wis wayahe omah-omah. Gek ndang rabi. Sing mapan. Ya nek lek engko randang enek lar. Rong rabi rong duwe anak enek lar piye? Kapan nang rabi? Kapan? Wis oleh cadangan apa rong? Lek urung tak golekne. Enggak anu, Pak Lemi. Pak Lemi Mbak Intan. Goleki awakmu ae tapi Tapi Oh, berarti enggak demen. ngomong Tito to. Lemi ya jagoan domongno Intan karo Mega gitu. Tapi nganu Mak, Mbak Intan karo Mbak Indra sire sik rapine enggak? Ya iya to, panggah takon rabi wong. Lek wis apa lek wis pikirane padang berubah rabi. Masa wong lanang panggah kabeh dipikir jahat yo. Tapi pancen sing gak gelem rapi antara Mbak Indra Mbak Intan iki sapa? Nek dari terawanganmu Mak, sapa sing gak gelem? Mak ora kok ora gelem ngono, ora urung sir tekoki. Tapi share sok. Ya sir sok Lah Mbak Intan umure pira to? 35. Lah Mbak Indra? Mbak Indra 38. Ya kocok didik. Ya rabi ndak-ndake nggih tombo ketombo. Ya kanca urip sih. Kayak lek anak wis cukup siji kuwi ya. Sesuk Tito tok. Ditotok karo bintang tok. Iya toh? Tito lo gawe kamar nek Tan. Diresiki Kamar sapa? Abid. Mak, Kono kan nggih panti. mandi apa? Anti sosial. Parah. Kamu takon gawe kamar pawon takon nambahin. Nduk, pawon kon nambahi kamar. Nyapa, Bu? Lah kok lek enek pendatang neh, Pak Pailan sehat sir turu kono. Aku Mene piye, Nduk? guyu. Mak perasaanmu Mbak Indra sembangun rumah piye? Ya alhamdulillah. So bangun tapi urung cik lekas. Pas butuh waktu. Ya marah itu tukangnya kan gentenan. Ya tukangnya ya karo dhuwit golek ning Indonesia kan enggak secepet kaya ndek luar negeri ngono lho, guys. Lah ya toh, sapa sing omong ora nyusul? Nyapa? Sik podcast ora iso diganggu. Nyapa to, Pak? Sik podcast. Podcast ki ya ora ngerti darani pop es. Nyapa to, Pak? Heh? Bukas sapa Hazel? Iwake kok ngene sapa? Kok ngene sapa? Lek nono ditulisi kok kleru tak jipuk. Kok tuku ya? Nanti Pak Mosok korban nek tuku. Nang Facebook akeh sing ngadol lho, piye to? Akeh sing ngadol nang Facebook. Aku ndek iki lho, Bu, masamu sing ngeteri iwak ibuku lho. Iwake tak nggih jaminan bensin. Lah nyapa? Numpak montore Abi teko tengah baon entek. Gak aku ora nggo dompet, ora nggo HP, ora nggo duit. Pira, Pak? Oh, pira semono? Oh iki ora tuku, nyapu tuku wong wae. Sapa sing wae? Kancaku. Kancamu kok beneh-beneh to? Kenal sama adewe sitok Kenal no Mega lho, En. Awakmu ora ndek kanca ya sitok sing beneh ngono. Golek dhewe. Kancaku kabeh kaya aku. Ngono Pak. Golek ana nggene sing sedengine mapin kono lho ya enek nggen. Kok lek ngisor engko nganu. Yo, nyemak masakmu ya. Yo, kok lek ngisor mambu. Guys, terima kasih ya hari ini sudah nonton podcast kita, podcastnya Maros, podcastnya Mega. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.